Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Dumateng bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah pengaosan wonten ing Masjid An-Nur ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Sumangga ingkang sepindhah kula lan panjenengan sedanten tansah ngunjukaken puja puji lan syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit Allah Subhanahu wa taala tasih paring dumateng kita sedaya kathah-kathah kenikmatan katite wonten ing dalu ingkang sae punika. Kula lan panjenengan sedanten saged makempal manunggal wonten Masjid An-Nur Gayam punika kanthi sehat wal afiat. Sedanten sehat nggih? Sanadyan sakmenika suasananipun udan gremis lan kolomben seminggu ingkang sampun kepengker menika wonten udan nanging radi banter, wonten angin, wonten ingkang gendhengipun nggih terbang, wonten gendhengipun morak-marik, wonten ingkang nggih atapipun rusak, ya pohonipun roboh, lan sak pitunggalanipun listrikipun mati. Lah menika nedahaken sedanten punika ingkang gadhahi kersa Allah Subhanahu wa taala. Supados kula lan panjenengan santen dipun uji, nggih dipun uji kanthi sekedhik wonten babagan perkawis dunia. Sebab ujian menika tansah wonten nalika kula lan panjenengan santen wiwit sejak lahir dumugi mangke badhe dipun pundhut dening Allah taala. Sedanten wonten ujianipun. Allah Subhanahu wa taala ngendikaaken wala nabluwannakum bi syai'im minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Temen ingsun bakal nguji sira kabeh bi syai'im minal khaufi, ana ing donya iki kanthi sithik rasa wedi. Dados wonten raos ajrih boten tentrem boten tenang. Kados dene sederek-sederek kita ingkang gesang wonten Palestina, wonten papan mriko nggih badhe medal menika ajrih sebab wonten rudal, wonten serangan saking Zionis Israel. Kathah sederek-sederekipun keluarganipun sampun sedo. Dan mereka nggadahi raos ajri.
Laras ngendikanipun Allah Subhanahu wa taala, bi syai'in minal khaufi wal ju' lan rasa luwe. Kita dipun uji dening Allah Subhanahu wa taala nggadahi raos luwe. Alhamdulillah sak menika zaman menika jarang ingkang dipun uji kanthi raos luwe. Sebab beras kata, gandum nggih kata, roti wonten, sekul wonten, panganan-panganan sanesipun kathah sanget. Mungkin wonten ing saperangan bumi, wonten Afrika contonipun. Wonten Afrika kathah ingkang tasih keluwen. Nggih mboten angsal nedhi. Wonten negeri Yaman nalika perang kathah ingkang ngraosaken keluwen. Nah menika para jamaah sekalian dipun uji dening Allah Subhanahu wa taala. Wa naqsim minal amwal lan dipun paringi ujian kekurangan harta. Menawi bahasanipun sak menika ujian ekonomi. Nggih, profesinipun macam-macam nanging ujianipun sami ekonomi. Nggih ingkang dados tentara, ujianipun ekonomi, ingkang dados pegawai negeri, pegawai swasta, ingkang dados pengusaha dipun uji kalian Allah Subhanahu wa taala ingkang awujud binaqsim minal amwal. Kekirangan harta. Hartanipun kolomben kathah sak menika sekedhik menika ujian. Kolomben nalika tasih rasa pados donya menika gampil. Ing sak menika raganipun sampun nggih umuripun sampun tambah, pados rejeki mboten kados nalika muda, nalika rasanipun. Wal anfusi was samarat lan dipun uji dening Allah Subhanahu wa taala kekurangan jiwa. Wonten keluarga kita, tetanggi kita dipun pundhut dening Allah taala menika artosipun kekurangan jiwa. Kolomben sareng-sareng kalian tiyang sepahipun sakmenika sampun dipun pundhut. Wonten tiyang sepah ingkang kelangan putranipun, wonten ingkang kelangan semahipun utawi suami istrinipun, wonten ingkang kelangan sedherekipun. Lah menika para jamaah sekalian dipun uji dening Allah taala kekurangan jiwa, wassamarat dan kekurangan bahan makanan, kekurangan buah-buahan hasil bumi. Hasil bumi biasanipun sae sak menika kirang sae amargi wontenipun hama, wereng lan sak pitunggalanipun menika ujian dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih buah-buahan biasanipun nggih panenanipun kathah sak menika kirang. Lah menika wonten sak perangan bumi wonten ingkang angsal ujian mekaten. Nggih, mungkin wonten ing mriki panenanipun sae. Lah wonten papan panggenan sanesipun mboten kados mriki. Dados kula lan panjenengan sedanten para jamaah sekalian ngathah-ngathahaken syukur. Nggih, syukur nalika wonten ujian ngemutaken bilih donya menika mboten kekal. Donya menika mboten saklawasipun mekaten. Dan menika para jamaah sekalian, wa basyiris sabirin. Saksampunipun Allah Subhanahu wa taala ngabaraken bilih ujian-ujian kala wau kathah sanget dipun perintahaken supados maringi kabar gembira dumateng piyantun ingkang sabar. Wa basyiris sabirin. Hei Muhammad, kek ana kabar gembira sing sabar yo. Nggih, sinten menika tiang-tiang ingkang nalika dipun uji dening Allah Subhanahu wa taala qala inna lillah
alladzina idza asabanhum musibatun qalu inna lillah. Sak temene kula lan panjenengan sedanten menika kagunganipun Allah. Wa inna lan sak temene kula lan panjenengan sedanten ilaihi rajiun, badhe wangsul dumateng Allah Subhanahu wa taala. Menika para jamaah sekalian, dados nggih muqaddimah pendahuluan bilih ujian menika tansah wonten nalika kita dipun paringi udan, nggih kita ngatah-ngatahaken bersyukur. Nggih ampun ngantos kita mencela masa wekdal utawi zaman menika mboten angsal dipun cela, mencela angin. Wah iki nggih musimipun udan. Nek udan dipun angsaraken mboten angsal. Menika ingkang merintah Allah Subhanahu wa taala. Wontenipun angin dipun nggih dipun celah, nggih dipun nggih menawi kita dipun unek-unekaken, nggih mboten pareng lah menika ingkang merintahkan Allah Subhanahu wa taala. Udan nggih puting beliung sedanten menika mboten namung fenomena alam. Wah, fenomena alam wontenipun angin, nggih wonten bekonang mawon mboten wonten angin, udan mawon mboten. Nggih, wonten kidul mriku nalika mriki udan deres mriku mboten. Ya menika ingkang ngatur Allah Subhanahu wa taala. Nggih, wonten ingkang dipun paringi udan supados bersyukur, wonten ingkang dipun paringi musibah supados sabar. Lah menika nggih kedah nggih kita saged ngraosaken mboten namung fenomena alam. Nggih, engko wayahe udan ya udan, wayahe terang ya terang. Lah menika nggih seolah-olah kita enggak percaya kalau yang mengirimkan hujan, yang mengatur hujan Allah Subhanahu wa taala. Seharusnya kita berkata subhanallah, bekonang saja tidak hujan, sini hujan. Yang bulu sana enggak hujan, sini hujan deras. Subhanallah, Allah yang maha kuasa, Allah yang mengatur. Nah menika para jamaah sekalian, nggih dados mukaddimah wontenipun pengaosan wonten ing dalu menika. Salajengipun para jamaah sekalian, bilih wonten ing dalu ingkang sae punika kula lan panjenengan sedanten badhe ngaos salah setunggalipun hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun riwayataken Imam Tirmidzi lan imam-imam sanesipun saking sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma qala kuntu khalfan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat Ibnu Abbas menika sahabat Kolomben ingkang tasih remaja muda belia, tasih alit. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia, sahabat Ibnu Abbas menika umuripun nambe 13 tahun. Lah nalika peristiwa menika, nalika dipun goncengaken kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wonten kendaraan keledai yang menika kirang langkung usianipun 7 atau 8 tahun. Beliau menceritakan, aku dahulu di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam diboncengkan keledai. Terus keledai ini pun nggih keledai yang besar. Nggih, kalau keledai yang ada di sini kecil, mungkin dinaiki 2 orang nggih berat. Keledai menika nggih
kados kuda nanging alit. Ya keledai. Kalau kuda pacu tinggi, kekar. Kalau kuda harganya mahal, keledai harganya lebih murah, pendek. Ya kados bagol. Ya bagol menika ya perkawinan antara kuda dan keledai. Salajengipun faqala ya gulam inni uallimuka kalimatin. Wahai anak kecil, sesungguhnya aku akan mengajarkan kepadamu beberapa kalimat. Ini beberapa kalimat itu kata-kata yang singkat, tapi maknanya mendalam sekali. Ihfazillaha yahfazka. Wahai anak muda, wahai remaja Ibnu Abbas, jagalah Allah. Yahfadka, maka Allah akan menjagamu. Terus para jamaah sekalian, sahabat Ibnu Abbas ingkang tasih alit kala wau dipun paringi wasiat saking baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wasiatipun, hai Ibnu Abbas, jogonen Allah. Maksudipun kados pundi? Jagi Allah. Menika maksudipun boten kita kok jagi kados jagi anak kecil. Nggih, menika mboten. Jagalah Allah, yang dimaksud jagalah perintah-perintah Allah. Jagalah apa yang menjadi perintah Allah dan tinggalkanlah larangan Allah Subhanahu wa taala. Terus menika para jamaah sekalian dipun perintahaken jagi salatipun, yang jagi siyamipun, jagi amal-amal kesaenanipun, jagi sedekahipun, jagi lesanipun supados lesan menika tansah ngendika punapa ingkang dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala. Jagi tanganipun ampun ngantos tumindak ingkang dipun awisi dening Allah lan Rasulipun. Jagi sukunipun ampun ngantos tumindak punapa ingkang nyebabaken murkanipun Allah Subhanahu wa taala. Ihfazillah yahfadka. Kalau kamu mau menjaga Allah, maka Allah akan menjaga kamu. Kalau kamu taat kepada Allah, maka Allah akan menjagamu, akan menunjukimu ke jalan yang lurus, akan memperhatikan urusanmu, memudahkan urusanmu. Ya biasanipun urusanipun angel sakmenika dados gampil. Sebab punapa? Salatipun sampun lurus. Salatipun sampun istiqomah. Ya menika cirinipun nalika kita jagi aturan-aturanipun Allah. Jagi punapa ingkang dipun perintahaken dening Allah Subhanahu wa taala. Jagi supados nggih kula lan panjenengan santen tansah saged ngaji pengaosan. Ampun ngantos pengaosanipun nggih prei. Nggih menawi urusan liyanipun prei nggih mboten napa-napa, nanging pengaosanipun ampun prei. Nggih menawi pit-pitanipun prei nggih mboten napa-napa, arisanipun prei mboten napa-napa, ampun ngantos pengaosanipun sing prei. Nggih olahraganipun badmintonipun prei sekali dua kali mboten napa-napa, ning pengaosanipun ampun ngantos prei. Sebab punapa? Kanthi pengaosan kula lan panjenengan sedanten mangertosi punapa ingkang dipun perintahkan Allah.
punapa ingkang dipun tresnani dening Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun para jamaah sekalian, ihfazillaha tajidhu tujahaka. Jagalah Allah, maka kamu akan menjumpai Allah berada di depan kamu. Kalau kita menjaga Allah, para jamaah sekalian, Allah senantiasa ada di dekat kita, di depan kita. Artinya Allah akan memudahkan kita, memudahkan urusan kita, akan menunjukkan ke jalan yang lurus kalau kita mau menjaga Allah. Biasanya kalau ada masalah kita mengatakan Allah lupa kepada kita. Kita mendapatkan masalah, mendapatkan musibah, mendapatkan kesulitan, mendapatkan cobaan. Mungkin Allah lupa sama kita. Yang seperti itu kita nggak boleh. Karena kita menjauh dari Allah, maka Allah lupa. Jadi karena perbuatan kita, perbuatan manusia, bukan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau Allah lupa, penyebabnya adalah kita. Kalau Allah belum memberikan kemudahan, penyebabnya juga kita, dan ada hikmahnya. Ketika kita diuji oleh Allah, ada hikmahnya. Ini yang terbaik. Ketika kita diberikan cobaan oleh Allah, ini yang terbaik. Nah, menika para jamaah sekalian, Allah ada di hadapan kita. Idza sa'alta fas'alillah. Hai Ibnu Abbas, anak kecil, apabila kamu minta, maka mintalah kepada Allah. Jangan minta kepada makhluk, jangan minta kepada manusia, jangan minta kepada selain Allah. Jadi kalau kita minta kepada Allah di dalam segala urusan yang tidak mampu memberi kecuali Allah. Kalau kita sakit, ya minta kepada Allah, karena Allah lah yang mampu menyembuhkan, dan Allah lah yang memberi sakit. Kita minta kepada orang yang mati, yang sudah dikubur, Mbah, sembuhkanlah saya. Yang mati dan sudah dikubur itu tidak mendengar, dan kalaupun mendengar tidak mampu memberi. Kalaupun mampu memberi, tidak seperti orang hidup. Nah itu kalau kita minta kepada selain Allah. Padahal kita dilarang kecuali minta hanya kepada Allah. Minta supaya kita diberikan ilmu yang bermanfaat. Minta kepada Allah, Rabbi zidni ilma. Ya Allah, berikanlah aku tambahan dari ilmu. Minta ampunan kepada Allah, Rabbi gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, berikanlah ampunan kepadaku dan kepada kedua orang tuaku, dan kasihanilah mereka berdua sebagaimana mereka berdua mengasihi aku ketika aku kecil. Dan menikah nyuwun semuanya kepada Allah. Kalau kita berdoa, doa kepada Allah. Doa kepada selain Allah, dia tidak bisa memberi. Minta kepada pohon yang besar, watu ingkang ageng dipun suwuni mboten midhangetaken. Kalau zaman dulu minta berhala, patung-patung dipun suwuni. Patung terbuat dari makanan. Kemudian dari gandum. Kalau lapar diambil, kemudian dimakan gandumnya. Kalau dulu seperti itu, zaman jahiliyah. Nah, menika para jamaah sekalian, menawi kula lan panjenengan santen nyuwun punapa kemawon nyuwun dumateng Allah. Dan saya malu kalau minta.
Ya, kalau kita minta kepada Allah nggak boleh malu. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man lam yas'alillah yaghdab alaih." Barang siapa yang tidak meminta kepada Allah, Allah marah. Sing ora gelem nyuwun marang Allah, nyuwun dumateng Allah, monggo Allah menika murka. Allah menika mboten remen. Benten nalika kula lan panjenengan santen nyuwun dumateng menungso, nyuwun dumateng salah setunggalipun tiyang nggih menawi dipun paringi sepindah ping kalih ping telu menika mboten napa-napa, nanging sansaya kula lan panjenengan santen nyuwun menika badhe nggih keberatan setiap saat kok minta. Tapi kalau Allah malah senang kalau kita minta kepada Allah, Allah senang. Ya ampun ngantos wah aku perkewuh arep nyuwun perkewuh. Ya aku arep ndonga marang Allah isin. Ampun ngantos. Nggih, punapa kemawon ingkang dados hajat kula lan panjenengan sedanten wonten perkawis donya lan perkawis akhirat, sumangga kula lan panjenengan sedanten nyuwun dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ya kados dene Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya, mereka orang-orang yang beriman kepada Allah, mereka berdoa, ya Allah, karuniakanlah kepada kami di dalam dunia kami kebaikan dan di dalam akhirat kami juga kebaikan. Nah, kesaenan wonten dunia lan akhirat. Wa qina adzabannar, dan jagalah kami dari siksa neraka. Nah menika sampun sapu jagat. Nggih, dunyanipun angsal, akhiratipun angsal, dipun tebihaken saking siksa neraka. Menika nggih dados kenikmatan ingkang luar biasa. Dados para jamaah sekalian ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, la menika nalika kita nyuwun sumangga nyuwun dumateng Allah. Nggih ampun ngantos nyuwun dumateng sakliyanipun Allah. Nyeluk-nyeluk nggih tiyang ingkang sampun sedo. Tiyang ingkang sedo menika mboten midhangetaken. Menawi midhangetaken nggih mboten saged maringi pitulungan. Lah menika nggih kados ngendikanipun Allah Subhanahu wa taala wonten Al-Qur'an, bilih nggih orang-orang yang mati tidak akan mendengar. Kalau toh mendengar, mereka tidak akan mampu memberi pertolongan. Wa idza sta'anta fasta'in billah. Dan kalau kamu meminta pertolongan, mintalah kepada Allah. Ya, kalau kamu minta pertolongan, mintalah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kalau ada kesulitan, minta pertolongan, minta bantuan. Bantuannya kepada siapa? Kepada Allah. Boleh meminta kepada manusia dengan syarat. Syaratnya ada 3. Yang pertama, manusianya masih hidup. Nggih, tiyang ingkang sampun sedo ampun dipun suwuni pitulungan. Yang kedua, piyantunipun midhangetaken. Nggih, wong teng adoh mriku, teng luar Jawa dipun panggil. Menawi midhanget napa mboten ngangge telepon. Nah, menika saged midhangetaken. Saged maringi pitulungan. Ning menawi mboten wonten telepon, mboten wonten panggilan, caranipun kados pundi? Ya mungkin bisa menulis surat. Dan menika nyuwun tulung. Kemudian yang ketiga, mampu. Manusia yang kita mintai tolong mampu. Seperti dalam sebuah hadis, kalau kamu membantu seseorang, ya,
mengangkat barangnya di atas kendaraan, sedekah. Atau dia punya sesuatu yang diangkat lagi di atas kendaraan, itu juga sedekah. Terus menikah para jamaah sekalian, menolong orang lain. Ya kita minta bantuan, tolong ya diangkatkan, tolong diambilkan, ya tolong nanti musyawarahkan. Ya, masjid membutuhkan ini dan seterusnya. Ya, masjid perlu membersihkan. Kita minta tolong para jamaah untuk piket membersihkan masjid, contohnya seperti itu. Ini minta tolong kepada orang-orang yang hidup. Ampun ngantos piyantunipun sampun sedo dipun suwuni pitulungan lah menika mboten pareng. Kados ini para jamaah sekalian, kisah 3 orang yang kehujanan. Dados 3 orang kalau wau kolomben pun zamanipun sebelum zaman Nabi Muhammad, ada 3 orang. Tiba-tiba kehujanan, kemudian masuk ke dalam gua untuk berlindung dari hujan. Kemudian setelah masuk ke dalam gua, jatuhlah batu yang besar menutup pintu gua. 3 orang tersebut tidak bisa keluar. Kemudian mereka sedih. Kita sudah nginap menyelamatkan diri di gua, tiba-tiba ada batu yang jatuh, batu besar, menyebabkan pintu gua itu tertutup. Kemudian 3 orang tersebut sepakat, mari kita sebutkan amal kebaikan kita yang kita kerjakan ikhlas hanya untuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian disebutkan salah satu, ya Allah, saya dulu punya kedua orang tua yang sudah tua. Kemudian aku tidak pernah menelantarkannya. Aku selalu memperhatikan orang tuaku. Suatu ketika orang tuaku membutuhkan minum, kemudian aku ambilkan susu, kemudian aku bawa. Ya, kemudian aku mendekat kepada orang tuaku ternyata tidur. Ketika itu aku menunggu di dekat kepala orang tuaku. Saya sambil membawa susu kesukaannya, dipegang. Kemudian ternyata anak-anakku menangis. Kemudian mengajak pergi dari situ. Saya tidak mau. Saya pertahankan anak-anakku supaya tidur. Ya, anak-anakku supaya ngalah. Saya memegang susu untuk orang tuaku. Ya Allah, kalau itu ikhlas hanya untuk mencari wajahmu, maka tolonglah aku. Ya, tiba-tiba pintunya yang tadi ketutup batu yang besar bergeser. Ya, bergeser. Ya, kemudian yang kedua, yang ketiga menyebutkan amal-amal kebaikan, kemudian bergeser, kemudian keluarlah. Ya, kalau dia menjaga Allah, maka Allah akan menjaganya. Ya, kalau dia berbuat baik kepada Allah, Allah ada di depannya. Teman-teman para jamaah sekalian, salah satu kisah yang terjadi pada zaman dahulu. Kemudian setelah itu, wa'lam annal ummata law ijtama'at ala ay yanfa'uka bi syai'in lam yanfa'uka illa bi syai'in qad katabahu Allahu laka. Ketahuilah, sesungguhnya umat ini semuanya, kalau mereka berkumpul untuk memberi manfaat kepadamu, mereka tidak akan mampu memberi manfaat kepadamu kecuali
dengan sesuatu yang sudah Allah catat untukmu. Terus kalau seluruh manusia sedanten umat menika kempal ya, kemudian ingin memberi manfaat kepada kita, nolong kula namanya sedanten. Nolong menika nggih saged nalika lara dipun tulungi kabeh, nulungi kabeh. Ya, mereka tidak akan mampu memberi pertolongan kepadamu. Ajeng ngobati kabeh mboten saged. Meskipun sak dunia berkumpul. Kecuali dengan izin Allah Subhanahu wa taala yang sudah dicatat oleh Allah. Dan kebalikannya, kalau seandainya mereka berkumpul untuk memadaratkan kamu, semuanya berkumpul untuk mencelakakan kamu, seluruh dunia ini, seluruh umat ini, untuk mencelakakan kita, maka mereka tidak akan bisa mencelakakan kita kecuali dengan apa yang sudah Allah catat. Terus para jamaah sekalian, nggih sedanten menika mboten usah khawatir. Nggih, ingkang maringi manfaat nggih Allah. Ingkang maringi mudarat dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Semua yang menentukan Allah Subhanahu wa taala. Nggih, dipun tulungi sinten kemawon, nanging menawi Allah menika mboten berkehendak tidak akan mampu. Kalau ada orang yang banyak ingin mencelakakan kita, kalau mereka tidak diberi izin sama Allah juga tidak akan bisa mencelakakan kita. Nah, menika para jamaah sekalian, ya, semuanya sudah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Ya, maka telah diangkat pena-pena itu dan telah kering lembaran-lembaran yang ada di dalam Lauhul Mahfuz. Terus pena menika pulpen makhlukipun Allah ingkang naminipun kolam pena. Dan kolam itu ya makhluk yang dulu diciptakan sesudah aras. Allah menciptakan yang pertama kali aras menika singgasananipun Allah di atas langit. Kemudian setelah itu Allah menciptakan kolam pena. Dan pena itu disuruh oleh Allah, wahai pena, pulpen, tulislah. Lah pena kalau wau tanglet dumateng Allah, Allah Subhanahu wa taala ingkang kula tulis menika punapa? Allah Subhanahu wa taala merintahkan tulislah segala sesuatu yang akan terjadi mulai sekarang sampai hari kiamat. Pena menika nulis terus. Nggih, nasibe awake dhewe sampun dipun tulis teng mriku. Ya dipun tulis. Jadi ilmunipun Allah Subhanahu wa taala tidak akan habis meskipun lautan yang 7 itu sebagai tinta, daun-daun sebagai ya untuk ya lambaran nulis, tidak akan habis ilmunya Allah. Sedikit sekali ya dipun tulis. Dan rufi'atil aqlam, pena sampun dipun angkat boten wonten tulisan malih. Wajaffatis suhuf, lembaran-lembaran sampun kering. Ya artosipun sampun wonten takdiripun piyambak-piyambak. Nanging kula yakin sedanten menika bapak-bapak ibu-ibu mboten wonten ingkang mangertosi takdiripun. Enten ingkang mangertosi entuk bocoran saking Lauhul Mahfuz ya mboten wonten. Nabi Muhammad mboten mangertosi. Nggih. Malaikat nggih mboten mangertosi, ingkang mangertosi namung Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun para jamaah sekalian, ihfazillah tajidhu amamaka. Jagalah Allah, maka engkau akan menjumpai Allah di depanmu.
Dados Allah menika tansah bimbing kula lan panjenengan sedanten. Ta'arraf ilallahi firraha. Kenalilah Allah ketika senang. Ya'rifka fisyiddah. Maka Allah akan mengenalmu ketika kamu susah. Dados para jamaah sekalian, nalika kula lan panjenengan sedanten menika seneng, kita dipun perintahaken cedhak kalian Allah. Nggih, cedhak kalian Allah menika nalika kita duwe nggih ngathah-ngathahaken sedekah. Sedekah ingkang paling sae nalika kita menika cetil lan dalam keadaan duwe. Dalam keadaan duwe cetil lan menika dipun paksa sedekah. Nggih. Sebab punapa jeng ben nalika kita susah Allah menika badhe kemutan dumateng kita. Ya ta'arraf ilallah firraha. Dalam keadaan senang, dalam keadaan nggih lapang. Ya sekarang dalam keadaan senang, mboten wonten peristiwa, mboten wonten musibah. Mari kita memperbanyak amal yang soleh. Nanti suatu ketika kalau dalam keadaan sulit, wontenipun paceklik, wontenipun pandemi, wontenipun musibah, nggih menika sampun kathah kesaenan kita badhe dipun tulung dening Allah taala. Ta'arraf ilallah. Nggih, kowe sira kabeh kenalo Allah. Cedhak marang Allah nalika uripe seneng penak. Dipun jamin yen kowe sok ben susah bakal ditulung karo Allah. Ya'rifka fisyiddah. Nah, menika para jamaah sekalian, nggih, nalika kita susah menika kados pundi? Sakit, keluarganipun wonten ingkang sakit. Nggih, wontenipun ujian. Nggih, dipun paringi ujian. Ujianipun sak menika nggih kathah. Nggih. Mboten wonten nggih setunggal kalian setunggalipun sami benten-benten. Nah, menika para jamaah sekalian, menika nedahaken bilih kita supados tepang nggih dumateng Allah taala, nyedak nalika seneng alhamdulillah cek sehat, sumangga tindak datang masjid salat. Nggih nalika njeng ben sampun boten sehat nggih badhe dipun tulung dening Allah Subhanahu wa taala. Mumpung ampun ngantos mumpungipun benten, mumpung ijek sehat wis rasah ngibadah. Sok ben wis tuwa pensiun lagi ngibadah. Lah menika ampun haji mumpungipun mekaten. Menika kewalik. Alhamdulillah sak menika tesih sehat, tesih kaparingan seger waras. Nggih tesih dipun paringi rejeki ingkang kathah, dipun gambelaken urusanipun, sumangga ngathah-ngathahaken ibadah, ngathah-ngathahaken sedekah. Yang ngathah-ngathahaken ingkang ngupados ilmu lan sak pitunggalanipun. Salajengipun para jamaah sekalian, wa'lam annama akhta'aka lam yakun liyusibak. Ketahuilah sesungguhnya yang luput bagimu tidak akan menimpamu. Ya, sesuatu yang luput ya bagimu tidak akan menimpamu. Ya wonten ya beberapa tahun yang lalu di dekat Ka'bah banyak orang, kemudian ada kren, ya krennya itu jatuh, alat berat itu jatuh, ingkang kejatuhan beberapa orang. Yang di dekat situ lari, ya nggak kena. Sesuatu yang sudah menimpamu tidak akan bisa luput. Suatu yang nggak akan menimpamu nggak mungkin kena. Itu salah satu contoh. Ya, ada musibah ya pada tsunami Aceh ya yang wafat 200.000, ada yang
ya nelayan berangkat pagi ya atau berangkat malam tengah lautan, tsunami-nya pagi, ya kemudian pulang lagi selamat, keluarganya semua, tetangganya hancur semua, ya niku selamat. Ada yang terapung-apung di laut beberapa hari bahkan beberapa minggu selamat, ya yang lain hanyut. Dan menika satu asrama, ya saya ke sana itu ada satu asrama sekolah, ya sekolah keperawatan, asrama semua meninggal semua, terjebak di rumah, airnya masuk nggak bisa keluar. Ada satu keluarga meninggal saling berpelukan semua, bapak, ibu, anak semua. Kalau sudah menimpa, ya tidak akan ya bisa ya menghindar. Kalau itu bukan rezeki kita, ya nggak akan sampai ke kita. Tapi kalau itu rezeki kita nggak akan luput, ya pasti. Nah menika, ya kita kedah pitados pilih rezeki sampun wonten ingkang ngatur. Ya, contonipun kados wau, ya. Wa'lam annama akhta'aka lam yakun liyusibak. Sesuatu yang luput bagimu tidak mungkin kamu akan mendapatkannya. Wa ma asabaka lam yakun liyukhti'ak. Dan sesuatu yang menimpamu tidak mungkin akan luput darimu. Wa'lam anna nasra ma'as sabri. Dan ketahuilah sesungguhnya pertolongan itu bersama dengan kesabaran. Semakin kita sabar para jamaah sekalian, ya, kita akan ditolong oleh Allah. Sabar di dalam menghadapi ujian. Karena sabar itu terbagi menjadi tiga. Sabar di dalam menjalankan ketaatan. Ya kados sak menika kita sabar, ya sanadyan udan tetap sholat, ya tetap berjamaah, ya tetap pengawasan, menika sabar. Yang kedua sabar nalika ninggalaken maksiat. Ya maksiat menika ingkang dipun nggih awisi dening Allah taala, perbuatan-perbuatan dosa, ya kecil dan dosa besar yang dilarang oleh Allah, kita harus sabar meninggalkannya. Sabar, ya ketika ada ujian, mau marah-marah ini sabar, ya maunya emosi, ya mau melampiaskan kemarahan, ya dengan kekerasan fisik sabar, ya ini meninggalkan maksiat. Kemudian yang ketiga sabar ketika menjumpai ujian yang tidak menyenangkan, ya diberi ujian, diberi musibah, diberi cobaan, sabar. Sesungguhnya kalau kita sabar akan datang pertolongan dari Allah. Wa'lam anna nasra ma'as sabri. Sesungguhnya pertolongan itu akan mendekat kepada kita kalau kita sabar. Kalau kita nggak sabar ya nggak akan datang pertolongan. Kalau nggak sabar itu bagaimana ya, mengumpat, gresulo, sambat, kemudian ya seharusnya banyak-banyak berzikir, beristighfar, dia tidak berzikir, beristighfar, artinya tidak sabar. Ya kalau zaman dulu nggak sabar itu ya orang ada musibah kepalanya dibenturkan di tembok, ada saudaranya meninggal, keluarganya meninggal, bajunya dirobek, kemudian belum puas rambutnya digundul, ya rambutnya dipelontos, ya menika ya kalau gundul ya tidak sebab ya seperti itu nggak apa-apa, ya saya mau gundul aja nggak apa-apa. Tapi kalau sebabnya karena nggak sabar lah itu nggak boleh. Ya kemudian dibentur-benturkan ke tembok, ke dinding. Zaman dulu seperti itu. Kemudian teriak-teriak dengan teriakan jahiliyah. Jadi para jamaah sekalian diperintahkan untuk selalu sabar.
wa annal faraja ma'al karbi. Sesungguhnya jalan keluar itu dengan adanya kesulitan. Jadi adanya jalan keluar kalau kita sudah diuji dengan kesulitan. Kalau nggak pernah kesulitan, ini dari mana kita dapat jalan keluar? Ya, pada orang hidup itu kalau diberikan kenikmatan banyak yang bisa, diberikan rezeki yang banyak, diberikan semuanya sehat, itu banyak yang bisa nerima. Tapi kalau diuji Allah sakit, diuji Allah kurang, diuji Allah hidupnya susah, itu banyak yang belum bisa nerima. Mekaten menika kalau kita ingin jalan keluar ya harus menerima kesulitan tersebut. Pasti harus ada kesulitan. Inna ma'al usri yusra. Sesungguhnya bersama dengan kesulitan ada kemudahan. Kemudian wa anna ma'as sabri wa anna ma'al usri yusra. Dan sesungguhnya bersama dengan kesulitan pasti ada jalan keluar, kemudahan. Percaya, sekarang kalau kita sulit pasti ada jalan keluar, pasti ada kemudahan. Tidak mungkin kondisi hidup itu terus menerus satu kondisi, mboten mungkin. Dikatakan dalam pepatah bahasa Arab, dawamul hal minal muhal. Kondisi yang stagnasi, kondisi yang terus menerus tidak mungkin, pasti berubah-ubah. Kita berubah dari kecil, kemudian remaja, kemudian pemuda, kemudian dewasa, kemudian manula, berubah. Dunia pasti berubah. Nggak mungkin saya ingin tetap satu kondisi aja, di setting satu kondisi, kepengen penak terus, nggak bisa. Pasti ada perubahan, pasti ada satu sekian, kemudian ada lagi yaitu wa anna ma'al usri yusra. Sesungguhnya bersama dengan kesulitan pasti ada kemudahan. Kemudahan itu datangnya belakangan. Seperti kalau kita hidup di dunia sekarang susah. Sekarang kalau kita orang beriman, dunia ini sebagai penjara. Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Bagi orang kafir surga. Orang kafir mau apa saja nggak ada aturan. Mau minum, mau makan, mau bergaul, mau apa saja seperti binatang orang kafir. Di dunia ini surganya itu. Tapi nanti nggak akan mendapat surga di akhirat, karena sudah dapat surga di sini. Hanya sebentar. Di akhirat selama-lamanya. Sedangkan orang yang beriman di dunia ini seperti di penjara. Maksudnya apa? Kita harus ada aturan. Kita harus menjaga lisan, menjaga mata, menjaga tangan, menjaga kaki, menjaga anggota badan semua, menjaga hati, menjaga pandangan, menjaga kehormatan dan seterusnya. Jadi semuanya ada aturannya. Aturan yang terbaik datang dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Aturan yang terbaik adalah syariat Islam, menika agami yang diridhai Allah Subhanahu wa ta'ala. Mbok bilih menika para jamaah sekalian, pengaosanipun sampun rampung, wektalipun sampun telas. Lah menika tasih wonten wekdal sekedap, mbok menawi wonten unek-unek, mbok menawi wonten diskusi pitangletan punapa ingkang bermanfaat dumateng keimanan kula lan panjenengan sedanten, sumangga dipun persilahaken.
Sampun nggih? Sampun stase Jawa menika. Asing nggih. Nggih. Jawa lan menika nggih mugi dados hujan ingkang bermanfaat nggih. Allahumma shayyiban nafi'an. Ya Allah, jadikanlah hujan ini hujan yang bermanfaat. Dan pada waktu pagi ya, kalau kita mau berdoa, mutirna bi fadlillah wa bi rahmatih. Kita semalam diberi hujan dengan hujan yang bermanfaat dan dengan karunia Allah Subhanahu wa taala. Ya, menika mugi-mugi dados ilmu ingkang bermanfaat, dadosaken nggih punapa ingkang sampun dipun midhangetaken nggih menika saged nuntun nggih dumateng margi ingkang sae dumateng ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi cekap semanten, wabillahi taufik wal hidayah, wa akhirul kalam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.